Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan bergabung di channel kami, channel Hidup di Desa Keluarga Mas Goblong. Halo pemirsa, harap seperti biasa dan selalu seperti biasa bahwa saya adalah ibu rumah tangga yang akan selalu belanja di pasar, dan belanjanya ya seperti itu ya, mohon dimaklumi ya mohon maaf ya. Yes pineh. Ya cita-citanya pengen dadi wanita karir, tapi di pertengahan jenenge rumah tangga kuwi harus salah siji ngalah. Ya pemirsa, memang kewajibane wong lanang ki golek nafkah ya wis ngalah. Wis pokoke dilakoni nganti syukur, apapun cobaane ujiane nang rumah tangga. Wis kudu sabar. Lah iki arep manasi motor dulu, arep belanja ke pasar pemirsa, kebutuhannya apa ya kok ditonton. Muga tontonan ini bermanfaat, oke? Gak jalur jajan ya, gak nakalan ya. Tahu teman-teman sememu ya Putih panggang. Belanjaannya kondisi pasar guys. Jalan ke nomor alat. Sudah sampai dan ini belanjaanku, pemirsa. Apa ae ya kita tarik dulu. Biasa kerupuk, yes. Kerupuk. Terus aku selalu menyetok tempe pemirsa, kayak mentah tapi tidak papan. Mau patang juga ya, pokoknya bisa lihat. Meng, ada apa Meng? Maaf pemirsa, winginane aku gak sengaja nyempar kucingku. Wih refleks aku pemirsa. Ayo mirip Meng, refleks jenenge gerak refleks iki, gerak sing refleks gak apa pintas lah ngono. Gak ono niatan aku menyakiti kucing, nek niat menyakiti kucing iki gak arah balik rene nek. Iki mau ikan panggang pemirsa. Wah, masak opong kok karo. Terus ada tuh. Untuk yang terakhir tak tunggu pemirsa ya. Mau susu pemirsa. Tauge. Beras 2 kilo. Di sini beras 13.500 sekilo pemirsa. Yo sing 14 sing apik. Lah iki anane iki yo sing tak tuku iki, bukan terus aku golek sing murah ngono enggak. Malah sing golek sing apik pemirsa. Ya dikonsumsi yo ora. Terus iki yo nyicil pemirsa. Yo memang masih lama ketoke untuk Mas Alek masuk. Alhamdulillah naik kelas 6 bareng Amel. Memang nyicil untuk Mas Alek sampul buku dan buku tulis. Mas Alek minta isinya segini isi 58. Terus kan iki iya iki ono nganune ya pemirsa ya. Cuma kan iki ono ikune sampule. Iki isi 10,
Dan satu bukunya itu isi 58 lembar 10 pemirsa. Iki mah ngasih niki guyung gora sekalian minggu ngarep bareng. Kok mumpung ana dhuwit yo ben dhuwit yo muter kabeh. Ya wis. Asli iki spontanitas iki mangke ceritane pemirsa. Yo goyo gora ngono aku. Wis tak tukokno wae lah. Niki isine 10 pemirsa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Iki zaman SMA aku ki ora SMA. Zaman SD sidu kuwi sono ke zaman di apa yo. Iki buku senenganku pemirsa. Sidu iki ke zaman terus ini sampulnya 10.000 isinya piro pemirsa tak dulu Cimeng iki mambu iku lho pemirsa iwak panggang. Iwak panggang. Kita hitung iki piro pemirsa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163 164 165 166 1
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 lembar 10.000. Aku ki apa jenenge terus tak pikir yo cah kok yo mumpung sik ana rezeki yo malah apik nyicil gak ono sing larang yo. Ibu-ibu ning manapun nek pengen kono anak iku yo nek pas ana duwe wong jenenge apa sing mergawe yo wong anak tok yo guys. Ada nek kene bisa. Oh, ora koyo bakule. Koyo bakule guys. Oh malah. Aku nek tempe duwe bisa. Nah, simpen dulu gak duwe kresek ya. Oh ya, nanti kayak kresek bagus ya. Kan mumpung ana duwe iki ya mumpung jenenge duwe siapapun di dunia ini. Ibu-ibu kan jenenge duwe operasional rumah tangga kan ya mumpung ana waktu. Dadine yo brek nek ana rezekine yo gak apa-apa. Kuwi balik nang pribadi masing-masing, gak harus karo aku, gak harus niru saya ya. Iki masalah. Terus kita taruh aku tak nganu beras dulu pemirsa. Beras kopi beras tak taruh di tempatnya. Kuwi nek aku iki langganan bakul berasku iki wis akeh pemirsa, tempat nang sekitar pasar. Yo gantian lah. Lho aku ora usah mbok tukoni, Nduk. Ngono ku aku yo ora mentolo yo bisa yo. Bab langganan yo akeh, yo alhamdulillah. Soalnya aku sobo pasar ben ngerti aku nek ana oh iki ana bancaan kene Nduk, iki ana bancaan kene Nduk, iki wayahe bancaan iki dadine kenapa aku sering sobo pasar karena kuwi dapat informasi penting soalnya umumnya nang kene iki wayahe bancaan yo melu bancaan kan yo bisa yo. Walah, ini udah kasih lho bisa sama. Setelah ini kecap gak. Iki gak tak gabungno soalnya iki sak lho. Ini minggu wingi sek 13, saiki enggak 13. Enggak 500. Aku gak mesti pemirsa sak gelemku. Pengen tuku 3 kilo, pengen paling mentok ki 4 kilo. Kan yang jenenge nek aku ki nek nyumbang buah luwih seneng dhuwit pemirsa. Nek kadang kala nek bener-bener dulur cer no kadek agek nggowo beras gula. Nek tapi kan kadang kala aku nuwai nyetok beras kuwi kadang kala nek ana ya jenenge yang niki ora ndongakno wong meninggal ngono enggak pemirsa. Kadang kala dadakan ana wong sing meninggal jeneng meninggal mesti dadakan ya.
urung sempat tuku beras ndak budal layar kene kan ning layar mesti go beras bukan iki aku ndongakno wong meninggal enggak Mas iki fungsine aku iki kadang kala ana buah ana wong meninggal kuwi nek dadakan tetep kan awake dhewe kelimpungan gak duwe jatah beras luwih iki aku gak ndongakno wong meninggal lho ya amit lho ya sing pernah kejadian tak alami aku duluan beras gak roh kita kan jenenge takdir wong kan kita gak roh bukan aku terus ndongakno jangan salah paham lho ya ora tak jelasno bahaya iki engko persepsine pemirsa iki lho apa meneh ya iki engko tak adani engko nek ora tak anu kok dianu kucing lho pemirsa aku ngetepes ae engko kucingku iki niki aku koyo makni pemirsa seneng nyinggahno yo nek sampai dipangan tapi kucingku ki pinter pemirsa nek ora tak kongkon niku ndek gak ratake ndek gak wani kucingku ki pinter nek gak pinter tetep ngoyo kucing iki panggangnya tak simpen tapi bisa masuk nges busik saisah iki tahu gini tak aku dikai saran pemirsa sayurane bungkus fresh sing agak rapet biar awet mbak pemirsa sing meneh saran arep golek pakcoy ora gak ono golek sawi ijo ya iki jupuk wong cuman rame iki langgananku pemirsa ya liyane ya ono cuma iku sing biasa tak jujuk gone gampang tempe kerupuk tapi pemirsa di tempat pemirsa ada enggak di sini di tempat pemirsa ada enggak kerupuk seperti ini 5.000 tegel loh pemirsa termasuk murah sekali loh segini 5.000 dapat 3 wis dari mulai aku pindah nang kene sampai saiki iki gak pernah berubah hargane piye jajal nggo cemilan nggo jaminan nek basane wong Blora jaminan iki cemilane kerupuk kok bojoku iki cemilane kerupuk misal kadang kula siji ki lho entek tak tawani njok cemilan apa moh tak jak nang Alfa moh cemilan apa yo kerupuk kadang ora tak tukokno cemilan apa kaya warneng ngono iki pemirsa iki kok tak simene nggo kakak Alek iki minggu ngarepe nang kok sithik semoga ada rezeki bisa buka nomor liyane oke salah kulkas pemirsa iki tempene sak setengah mateng aku isek duwe stok tempe mateng iki sesuk iki wis ngono pemirsa sik pemirsa iki tempene tak taruh sini bagian sayur ki urung tak resiki kulkasku pemirsa sik kesana kemari stok tauge ya tak selendi yo jare pemirsa iki kon nyala freezer mbak tapi tak bungkus plastik double wes pemirsa ya wis tak tutup dulu kontennya aku mau share dulu terima kasih nonton kontenku pokoknya aja lagi like, comment, subscribe, Mas Goplong aja lagi subscribe cover tetap senang untuk hari ini jika ada tutur kataku kontenku tidak sesuai dengan pemirsa mohon maaf kesempurnaan hanya milik Allah doa balik kembali baik aja lagi subscribe cover wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh asalendi pemirsa buku ini masalah banyak tulen aman tak salah ini yuk arah-arah diuprek-uprek oke pemirsa dadah sampai jumpa.